Nek nah, neng nah ngisor wau neng nah ngisor kabeh kula, oh, menapa. Tapi sampean mesti komplain ra ketok. Oke, okay. asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alhamdulillah. Sholatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah al wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ya ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai ingkang kula hormati. niki kiai ne kathah, niki kiai teng kiai niki kiai Surabaya ne. Niki dadi nek panjenengan ngertos lambang Nahdlatul Ulama niku sing gambar Yai Ridwan. Niki putune Yai Ridwan. Nggih, niki nih, Sampai cekak delik terus, tak umum nonang wong akeh enak aku ngurusi Oh, sampai harus delik ah ya, ya bareng bareng lagi lah ini <tik> kesuten nih gitu ya putra yai muji berituan nih nah. gitu awer aja sebenarnya ya pak lurah nah ini ku lurah lo wemu nih pak oke lurah kau ini Oh, ini kongke, ini kongke, mantan punan. Gaya sesuk nyalon menaik rapopo. Enggak kalau hormati Pak Bupati Kabupaten Gresik eh para hadirin malah hadirat enggak Munirjo enggak Kalunki ngekholi mbah Abdullah. Eh, di ngekholi mbah Abdullah ini terengge, Abdullah. Ini. iku nek cara tiyang sesepuh. sesepuh kampung sesepuh kampung sing minangka jikalba dikalbaka cara wong Jawa wingi jenengane dayang nggih tiyang rumiyin ngarani dayang eh dayang niku basa Jawa mbah buyut sing sepuh niku namine Danghyang. Ini ku bahasa Jawa. Mulau tiang sepuh niku ku saat ini. Buntu tetok. Tadi eyang. Eyang kakung. Eyang but. putri. E orang Arab ini ku. Tawek ini ku. Syaihun. Bahasa A. Arab. Wih. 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 ini ku tiang sepuh sangat ini ku dang hiang mulau, orang tua sebab orang Jawa ini ku naik ke dawan rapat yang Muhammad Mat ya Abdul Rahman Duragman Abdullah Dula ini <tentik> ku nah, dang hiang ini ini ku tiang sepuh ini ku dang hiang ini meleset danyang Nek buntutnya cok, eang. Lo jelasakan. Nah, eang ni dang hiang ni ditakoni nopo mawon kudu, dijawab. Sebab anak putuh niku takonane takonan ni kata. Dan ni, anak putuh niku pun dijawab, kudu diestoakan. Ngestoakan darwe dang hiang, ni ku namanya darwe dipun pundi, diestoakan nopo nanti ku darwe dipundi-pundi. Mula para danghyang sebab dawuhé dipun pundi-pundi, mula omahé diarani pun Punden. Danghyang iki pepun pepunden niku basa Jawa. Iki aja kok aja kesusu musrik-musrikno perkara nek ora ngerti. Danghyang leset eyang. Dawuhé dipun pundi-pundi, mula pepunden omahé diarani pun Terus suwe-suwe ini gua anak putri gua panganan ini soyo kurang. Lu ngoado ado perantau. Kangen setahun pisan wang, wang sul. Dan nah, nih wang Sol ini betul oleh oleh. Tabung nah, butir yang wa kadang buat ngerti nih sing di oleh oleh ini gue pun sedo. Nih sing gitu. di tiparingin yang aku oleh iki. Nih sing pun sedo di nyembayangi didongakno. Ya. Hmm? Lah, tekane anak putu setahun pisan nyembayangi gawakno oleh-oleh dateng para danghyang niku namine sra tro, bon. nah. crada. Ayo kula baleni meneh, dong. Tedong. Setahun pisan. Eh, sing nguri kon baleni meneh. Ya tak baleni meneh, Ngaji kaya sekolah kok. Dadi wong sepuh biyen niku, niku disebut danghyang. Danghyang ngarani Jawa. Nek Arab cai krun deh oh lah sampean tak kira baleni-baleni dadak jail oh <laughs> ya Allah kula kusnun kula niku baleni maneh baleni maneh dadak jail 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 iya ya aja banter-banter rek ya teko Setekau nang nang unu aing, oh leh dodolan, gak apa-apa. Nengok jok, cawe-cawe-cawe ngu, padak nopis aire, leho. Ngo dodolan, nge. Sama ne butut niku, wong e kausi ileng nengok. Jadi, niku seputar wong Jawa, ngarani Mbah buyut Sengsa. Tepoh, ngu lo buntu teniku, eang. Nek kebleset dadida, danyang. Nopo-nopo kali anak putih ditakau akan datang. Dangyang ini ku dijawab. Estok no tenan jawi para dangyang. Sebab dawu dipun estok akan mula para dangyang. Dawu edipun pundi, pundi. Sebab dawu dipun pundi-pundi. Mula para dangyang diarani pepun. Pepun dan omai oh diarani pun. Punden. Berset jawori. Ras. Suwe-suwe panganane entek. Sumber makanan mulai berkur berkurang. Wong biyen niku berburu dan meramu. Wa akhire lunga anak putu niku mencari kehidupan. Lah kangen wangsul mbetakno oleh-oleh. Sekaligus napa? No sekaligus nyenengno para danghyang. Nah, urung ngerti kadang teko wangsul niku ana sing isih urip, ana sing pun ma. mun mati nek sing urip diparing kene sing mati disembahyang disembayangi tekane anak putu setahun pisan nyembayangi babuyut niku namine sra sroda mula sebab upacarane niku namine sroda nek dilakoni jenenge nyat nyadran lha wong mireng istilah nyadran terus moro nang tilase nang pundene niku Dikadani mbah buyutmu ibu, Wismati, Pindah sekot jagad cilik, Neng jagad ke gede, Mulo sebab jagat cilik, Pindah jagad gede, Mulo ono istilah, Merui kaki danyang nini, Danyang, Tahan, Jadi serodoh nyadran, Merui kaki danyang nini, Danyang, Lah, Niku berlaku terus niku sampai Islam bu dugi. Nah, Islam niku sangat menghargai masalah masa lalu terutama jejak-jejak orang baik di masalah lalu Islam niku sangat memperhatikan bahkan Nabi Ibrahim niku pernah kepaten obor bingung gole-i pengen pangeran sampai keliru lentang, keliru bulan. Karena apa? Kehilangan masalah. Masa lalu. Karena lahir, cilik, perlu bapak ini atau melepah. Atau wakil Nabi Ibrahim punya bayangan tentang masa lalu. keliru keliru, keliru keliru. Akhirnya melaku golei petilasannya wong bi. Wong Atau si petilasan. Begitu Nabi Ibrahim melakukan perjalanan beto Karwo beto estri, tepangge. Iki petilasane wong bi, wong biyen. Teras teng beriku Nabi Ibrahim dungo. no dungane Nabi Ibrahim. Robana ini askantuming duriyati biwatin kairi dzarain inda baiti kal muharom robana liyuki musola faja ta fajal afida taminan nasi tawi ilaim warzukum minat samaratil allahum Ya yes, Ya Allah kula pun nitip anak putu kula teng panggenan tangan tangkainya opo opo niki tapi niki Baitikal Muhar Muharram. Wakil ini petilasan ini dibangun kali Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim dibangun, wakil dibangun di Toto, wakil ini, sebab Nabi Ibrahim nemu akan niku, tungo nedi diijabah Allah, Akhirnya nopo bekas dungone Nabi Ibrahim ditengeri kali Gusti di Allah. Nah mini pun makom Ibro Ibrahim. Cek ora kelangan jejak masa lalu. Panggonane Nabi Ismail pelayon cili ane diku ditengeri jenengane hijir Isma Ismail. Siti Hajar sing meluya melayu mados banyu ditengeri kanti sofa marwa. Terus ajeng balang setan ditengeri kanti jamarut ula wusto akoba. Tapi ini kelasnya kelas nah. Nabi mulo akhirnya diabadikan teng al -Qur, alquran. Al-Quran. Tilas lawas ni kusing akhirnya dipun sebat. Inna awwala baiti alin nazi laladhi bibak kata muba mubarokah. akhirnya wong petuk Malik jalur perjalanan menuju aw, Allah supaya gak lali sing lawas menek diabadikan kali Gusti Allah nopo jejak menungso pertama kali medun tengahlam donya judune antara Nabi Adam kali Siti Pak ditengeri kanthi jeneng Jabal roh rohmanm Supaya menungso ora lali jejak masa lalunya, Milo terus akhirnya umat nabi terakhir, kengkeng budal napa, tilas nah ini pun ibadah. Ha? Haji tapi ini kelas internasi nasional, bayar larang Tarang antri ne yosu, wewongki kelas internasional, okay. Jejak ini terus le, gitu. Wontos nah, akhire wong ngerti oh iki kok kene dadi lawas niku selalu mengajarkan tentang masa lalu bahkan Nabi Ibrahim wegdal nemok kene iku dungane niku sampe watu ne keruak ini. saking kuat hati ndung doa lha sak kuat niku atine ra patek kuat bathuke sing ro, sing roso akhire watu ne ya ora apa-apa sajadae ya ora apa-apa bathuke sing ga ojo <gusuh>. muni um, lumangane. Atine kuwat. Nggih, Gus. Nggih. Modeng urak kuwat atine sujud badhulai sujunye telapak tangane watu roh. Roh no. Piyacara, ne ya saking kuate sing dipikirno piye carane ngemban agamane Allah. Nah, peristiwa niku diconto kalih Mbah Buyute Dewi, biar jejak masa lalu tidaki ilang mulu awak dhewe akhire digaweke upacara peringatan upacara nopo Lah terus Islam niku dugi pondho aja lali jejak masalah lalu masa lalu Nah wong Islam niku nek goleki jejak masa lalu niku gampang cepa wong Islam niku nek seda diku dikubur Adidijamuhi walladheena ja'u min ba'dihim yaquluna rabbagfir lana iman sing teko mburi ku kudu ndongano sing lunga disik sing iman Lah sing gawake iman niku tiyang taat Lah marani ku baranono golekan gampang wong kongkon wong islam niku diku terhadap kuburan di perintah fazuru hazira ziarah akhire awak dhewe yo ziarah kuburane wong bi wong biyen dikandhani mbahmu mati ping pindah alam Nge, bal ahyaun ain darabihim yurzakun la taqulu ma yuqalu fi sabril amata bal ahyaun ain sebab se urip mulo wong lawas niku didongakno nggih dongakaken ila hadiroti ilaru ilaruhi nek mau meruwikake danyang nini danyang nek niki ilaruhi ilah adro adroti terus islam niku ya ngongkon wong mati mugakno panga. panganan sing akeh ning aja kuburane panganen de dhewe supaya dadi sada sedekah mulo serodo nyadran klepon istilah sedakah mulo akhirnya terus ono istilah sedekah sedekahan. berhubung sing disedekahi ini kuis nang jero bumi, mula ono istilah sedekah bu bumi. Iki okay. laben sedekah bumi kiyaine teko mesti dongane Allahumma barik lanak purak barik purak barik, akhire nek ana panganan tumpeng teko dijenengi barian. Nggih <tuh> toh. Lha iki sing mbok barik, lha wong kan ngoten. tekak tekek tekak tekek diarani ta tek cak cek diarani ce. diarani pen tet iki barik Allahumma bariklah Allahumma barik ah, panganan teko kok barik iki lho akhire nek panganan teko sedekahan jenenge barikan lho ta lumut diurutna kene iki cek gak gampang musrat musrikno u wow. u Ning kelas niki kelas lo, lokal, nek nabi-nabi oh, kelas internasi oh, Nah. Eh. Tapi nek wong Jawa saka internasional nang lokal, niku yo ora lali diurut nawon, tak kei ya. Islam niku lak teng Arab. Wong mriki dereng ngerti Islam, Arab mrene. Wong mriki Hindu, duwe negara Majapahit. Singosari, gagah-gagah menangan. Jadi oh, wong kene biyen niku sadurunge Islam teko wis menangan. Duwe negara Singosari mampu menaklukkan 2/3 dunia. Lah zaman ra medeni wong biyen. Mongolia niku bangsa penakluk Eropa, penakluk Arab, penakluk Cina. Nyerang Singosari ludes dipangan karo kerta negara, kerta negara. Ora ampun biyen. Mulane dadi wong Indonesia iki sing bangga. Apa yang kita miliki? Dimiliki. Apa yang mereka miliki, kita miliki. Wong London duwe cerita kisah cinta Romeo Juliet. Wong Arab duwe kisah cinta Kais dan Laila. Cina duwe kisah cinta sampai entai Ini duwe andi-andi lumut, lu, padha ini Dadi nyamane kita setulono, sira. Nggih. yang London iku duwe wong kuat jenengane Samson. Wong Arab duwe some one Al-Ghazi, kene duwe bantung bondo. Masa <tuh> candi semengit kok kurang siji akhirnya gagal. Di sana ada ibu tiri yang kejam dalam kisah Sindelela. Kene ya duwe bawang putih, bawang me merah. Pleting kuning, pleting ah. abang. Kisah Ande-Andelu. Lho, diulangi. le tule ande, ande lumu temurun ana putri anggungga unguai putri ne kang ayu rupane lete ngabang niku kang ta diarane ngoten nggih ibu kula purun Ui Bu ibu kula mboten mudhun nadyan sisane si yuyu kangkang. Sampai sakniki kula golek yuyu kangkang iku sapa Sing dadi yuyu kangkang. takon petinggi yur -yur -yur yu -yu -kang -kang. kok iri ora ngerti dhewe. Sapa nggih pet yuyu kangkang? Toko ngene. Gak kon dhewe takon. <laughs> Akhire Yande ande, ande Semono ana no putri Kang Ungga Unggahe. Putrine Kang Ala rupane leting guning iku Kang dadi aharane. Ui bu kula inggih purun. Bu Ibu kula inggih mudhun. nola no menika Kang kula suwun denger. Nek rupane kuwi lak critane sinten lali ra dawane ra umum. Mriki rong bet dak. Neng wong wongwes paham. Yeah. Kono duwe cerita binatang bisa ngomong, jenengi kura-kura ninja, kini yang duwe kancil nyolong ti, timunul kepaduai. <tip> Disipadu pangsa ni. Wongwes ayem ati kan nyanyi, rengeng-rengeng. -reng. <tip> Lahirlah kancanir rengeng-rengeng alatmu musik. Sampai dulu alat musik ini. Niku pun menunjukkan betapa bangsa kita bangsa hebat. Arab niku alat musiknya niku terbang. Kayu kali kulit, kayu karek ngetok, kulit karek beli templek no paku beres. Eropa gitar, gitar niku kayu kali tali, kayu karek ngetok, tali karek nyencang, enteng. Tapi bangsa Nusantara, dua alat musik jenenge gamelan terbuat dari logam, Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Dengan itu coba kira bangsa mu, bangsa ecek ecek mu ngawurai, kuat bangsa itu. Bahkan Islam sebelum datang mulu bangsa sekuat itu, kok Islam isu melebu dan tidak sampai 100 tahun kabeh melu Islam sampai ini sembahyang no. betapa hebatnya orang-orang yang membawa Islam ke Indonesia <tuk> sing Eropa hilang entek sing Afrika entek sing teng mriki hari ini menjadi Islam terkuat di dunia masjid paling akeh Indonesia Wong ngapal Quran paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh Indonesia, bahkan antrian haji paling suwe Indonesia. lo mulu sampai no jenyepelek no wong sing gowo Islam teng Indonesia. Kenapa? Karena mereka ketemu peradaban yang demikian ma maju. mulai no wong goblok goblok. Islam di Indonesia dibawa oleh orang-orang yang masih belum sempurna. Iki pengen tak tapok lambi ini dengke. Islam di gua, wong wong hebat. jadi maunya Islam di tengah harap anteng teng mereka. Zaman Nabi sampai akhirnya geger royoan kekuasa, kekuasaan teng zaman Sayyidina Ali. Akhirnya ya wes Sayyidina Ali ngalah wes metu. Gowo putrane namanya pun Sayyidina Hasanhu Husain ka arah Basrah. Basrah niku Persia niku. Baghdad. Niku mlebu negara ora Islam. Negara Parsi. Duwe agama naminipun agama Maju, Majusi, nyembah geni. Tapi saking apike Sayyidina Ali, Sayyidina Husain, Sampai akhirnya Sayyidina Husain niku dipek mantu kali raja Parsi. Rojo Parti jeneng ini Rustum tekan menganti jadi Rustam. Begitu. Rojo ini namanya <tuh>, Rustum tekan menganti jadi Rustam. Memang mantu saya dinaku Husen. Akhirnya melebuis Islam lah. Yang persidiku diku nyembai geni. Gini ini ku digeleh bangunan Tewur dewur namine Man begitu pindah Islam gel sembayang teng masjid geni dibuang panarone digeleh ngarep mas, Masjid mejid akhirnya masjid Persia duwe mana manaara akhirnya dibangun kabeh Manara ya wong Parsi sampai tekan mengnti jenenge meno menara di menara masjid nih saking Persi itu sumbangannya wong Persi sing mlebu es masjid Arab asli ya mengkotak kota kota di tutupi pelepah kurma nah, di dalam situasi koyok ngoten niku akhirnya nopo intrik politik terjadi perang antara Bani Hashim sama Bani Umay Umayyah sampai bentrok Sayyidina Husain terbunuh di bulan Asyura. Akhirnya bulan Asyura niki terbunuh putune Nabi diperingeti karo wong Islam lah. lali nah, bulan Asyura jikok buntute tok jenenge Sura mula wong Jawa niku nek ulan Sura mboten man pantu sebab ini bulan duka mula aja seneng seneng -sen. dadi wong Jawa niku hormat sedane putune Nabi teng bulan Sura mula mboten mantu. mantu tapi nek tiang bento ngarani ini gue sebab nyirorok itu man mantu ini uang pekok nih uang Ini nih aku lu tak duduk nah nih gue milo terus nek bulan suro tiang jawi mesti ngawon tenakan santunan anak ya Ya tim sebab bulan suro niku sedone putu-putune nabi dadi ya. tim diiling-ilingkan di santunan anak ya tim ini bisa meniling-iling jadi surah ini saya tidak tahu bahas surah saya tidak tahu bahas buntu di bulan Asyuk surah, soalnya ini orang Jawa bisa menganggap Muhammad, Mat, tidak ada apa-apa kalau nanti kalau kita ketahuan yang berikut, yang menganti menggila ini, menganti Sampai jenis apa, Matali Ali kiai. Nah ini Mat Karim kiai. Bajam Mat Karim ya Mat Mat ini kita ke Muhammad. Jadi Muhammad Ali, Muhammad Karim. mungkin kiai nambing ngertos matur. Nuh nikmat, nikmat ini Muhammad nambing ngerti ini. Nah kan kita kondi kulo saking pelem watu. Umahmu sebelah di wingkingi Muhammad Drosah ya. Yo Mat Drosah, Mat Drosah ngonoai. Kau usah tambahin Muhammad Drosah. <laughs> mati Itu terjadi setor-setor ni Nabi nyiso setunggal. Nabi pun Sayyid Ali Zainal A. Nah Sayyid Ali Zainal Abidin Menjauh karena konflik politik karena putra Sayyid Bakir Sayyid Bakir tambah putra Sayyid Jafar utek sai saking ruwet politik sampe ndamel selawat terus tambah ado duwe putra namine pun Sayyid Ali Uroiti tambah ado duwe putra namine pun Sayyid Muhammad tambah ado duwe putra Sayyid Isa tambah ado duwe putra Sayyid Ahmad saking hijrah ado diarani Ahmad Al Muhajir Nah terus tambah toh duwe putra Sayyid Ubaidillah, tambah toh di putra Sayyid Al Alwi, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Ali Khalid Qasam. Tambah toh duwe putra Sayyid Ahmad Sohib Merbat, di putra Sayyid Alawi Amil Oke, okay. tambah toh dua putra nami ini pun Sayyid Abdul Malik sampai Mongolia, dua putra Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campa, dua putra nami ini pun Sayyid Muhammad sampai Pase, melu ngetek kerajaan samudra pase zaman malikus soleh malikus Bohir, sekitar tahun sewu rongatus meh bareng kali berdiri nah, nih singo tadi. terus diputro sayyid muhammad sayyid jamaluddin al husaini al kabir ila jawa tadi Jumat jumadil bro terus tambah adoh meriki diputro namini pun sayyid ibrahim kali sayyid ishaq Sayyid Ibrahim di Putra Sunan Ampel pindah Surabaya. Sayyid Iskak di Putra Sunan Giri pindah Ngerse. Nger. Sayyid Iskak di Pek Mantu Rojo Blambangan. Namun pun menak sembuyuh. Dinikahkan kali Dewi Sekardadu. Lahir Maulana Ainul Yakin. Joko Samudra Raden Paku Sunan Giri. Lagi kenal agamane al Allah hale nah, mulo wong-wong niku piye carane nggih wong gak la gak lali mulo penyebar-penyebar Islam sing teng mriki putu-putune buyut-buyute makame di ope openi termasuk mriki Said Abdul Ayar Abdullah oh, oh. nuthoke lu kang sampean mahamine aja angelane Nggih. Pun. Duh, nyumpun ngoten mawon kan. Lha <laughs> <laughs> iki dadi sedaya niku gak asal sun. Lah, zaman semonte Hindu niku kuwate mboten umum. Wong duwe candi gedene sak Prambanan. Tiang Buddha duwe candi sakboro bu pur. tur teng mriki sadurunge Islam dugi tiyang beda agama niku sampun rukun pun rukun sebab negara lain belum perang agama Jawa niku wis tawur antara Hindu Bu Buddha Sinten sing tawur pertama kali agama Hindu dan Buddha niku terjadi sekitar tahun 800 teng daerah Magelang mriko Rojo Hindu namini pun Wangsa Sanjaya Ini ku ngerti-ngerti ngelairahkan Tiang sing pindah agama bu Budo Nam ini pun rakai garung Rakai garung pindah Budo Wah akhirnya anti Hindu Warang anti Hindu Tawar sampai orang Hindu ini ku mehentek Nah Budo ini tambah kuat Akhirnya garung ini ku bergelar kenapa? Semaratungga nah, Semaratungga Akhirnya begitu Budo orang gawe candi Orang duwe arsitek akhiré golek wong Hindu sing dadi arsitek, mula lahirna la, candi Hindu, ning candi Buddha ning modelé Hindu, naminé Sambara Budhu, Budhur, dikenal kan jeneng Borobudur. Datiné ana sing cerita Nabi Sulaiman sing bangun Borobudur iku ngarang. Iku <tuh>, ngarang wong Nabi Sulaiman iku manggéné teng Ardul Muqaddasah, teng Baitul Maq Hadis Nabi Sulaiman teko Sulaiman baru nunggu ngarang Ratu Sabah teko Wono, sobo nih gua ngarang mawon di selasa terungokno. Itu ada agenda besar cerita itu akan dipakai 40 tahun lagi kapan-kapan tak cerita nih bab ini. Benar. No, dua candi bu, Buddha jenengin Borobudur tapi model Hindu, lo kok dilalah lo, bapakne anti Hindu, Anak ini wong jatuh cinta karo arsitek namine Panukuh niku. Akhire Raja Budha kepeksa nikahno anake eh, karo wong, hin. wong Hindu, namine Pramoda Wardha Ardani. Mula sampeyan nek peristiwa politik aja nemen-nemen oleh kon konflik gunang anakmu jatuh cinta. Bongko sampean. Ana pilpilgup ribut. ono pil bub ribut sampean wis kalah kabeh karo Gus Yani tompon ora sanggeso oh, utapi kan Gus Yani nganggo dhuwit salahe calonmu gak nganggo dhuwit du. iku Gus lunas dewe lewat ya lewat saiki bupati mugo sya Gus tinggi kau iri barangnya no. oh, aku tuh nongpong lagi. Presiden Indonesia Joko, Joko we, Prabowo mawon gabung tadi, iji kali Pak Joko, we, kok sing nengi sor ribut ojo. Oh, nah, akhirnya Hindu Budoru rukun karena cinta. Akhirnya sing Hindu jaluk tiga wekno candi, Ceng usul nampi ini pun saking Jogja. Akhirnya digekno Pramba Perambahanan. Akhirnya hindut budo untuknya agama. Loh kok ngono merapi meledos saki watang ini bubar. Akhirnya dar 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 Melayu pecah dua wangsa. Wangsa Sailendra kemana? Ke arah lapalem. Palembang. Jadi mantu rojo Palembang ngedekno kerajaan besar Sriwi. Yah ya. sebagian sing Hindu melayungi tan dipimpin sindhok gawe wangsa isana cikal bakal kadiri Kadirihoho dadi Singosari dadi Mojoba Mojopahit dua negara besar ini wis ngomong Agomo karena apa wis pengalaman reinak perang Ago Agomo Majapahit jadi besar Palembang jadi besar Akhirnya terus ono keputusan Ayo sing rukun beda-beda Tetap siji Beneka tunggal Ika tertulis dalam kitab Induk Sutasoma Yang ditulis oleh Empu Tantu Tantular pelajaran luar biasa Konflik agama Nek terjadi Raono sing iso menghentikan Sebab nopo ono wasite Konflik tanah wasite BPN Konflik pernikahan, wasite Pak Naib. Ini konflik atas nama agama, wasite Sopo. Itu gaun rumate itu rum. Nah Indonesia zaman semuanya wes iso berhenti rukun beneka tunggal Ika. Neng Arab lakum di nukum, wali adin. Betapa ini jadi. Loh akhirnya neng Jawa ya saling jaga. Neng ono rioyo Hindu sing Buddha sing Joko. Rioyo Buddha Hindu sing Joko. Joko. Dan sampai hari ini saling menjaga itu terja, terjadi, terjadi. Mulo sampai ono banser joko gerejo. Rausa ribut itulah warisan asli bangsa Indonesia. Rukun. Lemula begitu para wali teko Islam niku petuk bangsa besar bukan bangsa kecil makanya sing teko niku wah wali itu tuh bang ecek ecek bukan wong sembarangan sebab dalam agama Hindu sing oleh ngomong agama niku kasta brahmana orang-orang brahmana niku sing kelasé khaufun alaihim kasta sudra orang-orang oleh -orang ngomong agama besia pegawe orang oleh ngomong agama kesatria rojo orang-orang oleh -orang ngomong agama hanya brahmana sing oleh ngomong agama agama milo Akhirnya ini ono teori bahwa Islam disebarkan oleh sodagar. Ini aku ngarang. Penghindu mesti mau wong Islam kok disebarkan sodagar. Wong itu sud sudra. Nah, kelas Brahmana ini namine wa wali. Mula Islam di Indonesia disebarkan wa wali. Sebab sing kelas Brahmana ini wa wali. Lalu saya kita kok sing takok. Mana buktinya? Wali kok mau takut di Referensinya mana? Bukunya mana? Wali kok agak apa pokok takut buku. Wali ini aku kepengen apa-apa, langsung online. Langsung download. Nang pun di tenghardisnya pengiran namanya lauk khilmah. langsung online ngerti ini. Kalau Rabbun Allah, Tumas taqamu tatanazalu malaikah, Allah takhafu wala

ula awak sebab menungso niku persis kaya handphone kaya satelit karo provider iku. Nggih kartu niku urip sebab ana wifi, wifi ana paketane. Menungso niku langit niku dikeki paketan punan, di daftarno sik teng ardise pangeran, namine lauhil wong Hindu apa wong Yahudi Nasrani ngarani anu Tabut Sulaiman. Nek wong Yunani nyebut Hardis niku kotak Pandora. Nek wong Jepang nyebutnya kotak Doraemon. Nyerun dono sik. Nyawane sampeyan kan di daftarno sik. Begitu Arab medhun takoni alas kubur bikum. Qalu balasaina. Ya wis. Panfukhuruh diturunkan ke konter-konter nih. Nggih dikeki paketan nyawane semene, rezekine semene begitu paketan ini, tekit mati <tuh> <tuh> lemula handphone ya yup pondoro kartu nih mulai hati-hati sampean handphone itu di wa di napa no ono daftar sejak digitalnya ada uang terhubung kali peman pemancar ini ya ada catatan ya tetap bayar full pulsa nah mulai sampean, kirim rono rene kirim rono rene ini aku ini paketan boleh wifi gratis rati santeng warung niku dotco.id dot, lha mula menungsa niku nek kepengin ngirim donga share id fatahah nopo niku ya kudu duwe wifi wifi lha nek ra duwe wifi ya golek gratis gratisan wifi niku sapa wifi nabi wifi ne wali wa. nek teng warung namine dotco.id dot, nek teng nabi wali ila ruhi ila hadra ila hadro, hadro. iki jenenge free wifi Icha neng tawas tawasul. Lah mulawan dewe arep ngirim ila hadrotin nabi mustofa nganggo waifine nabi. Sampai, ya sampai sampean sampe kirim opo ae. kirim bacaan Quran anger nganggo waifine nabi, mesti sampai, ono sing ora ngandel. Mosah donga iso didom. Ah wong bodho. Lho ora usah donga balbalan wae iso didom kok. Pingin kan MU balbalan ge. Sampean melok rono. Banten wong siji tok lunga rono nyuting ning lapangan sepak bola bu. terus karo sing nyuting diunggahno teng satel satelit kalih satelit dibagi sak ndo sak donya mini siaran lang langsung bagiane padha jame padha arek ngenteni ning omahe dhewe dhewe mulane ana wong gak percaya donga kok iso didom wong iku mesti gak duwe TV Tegas ke? Mesti kat dua TV kau ribut. wali-wali ni download apa? -apa, apa. Oke. Mula orang dua apa-apa, ngerti download kok. Kalau wali ini biasa, Orang jaluk merti tinggi nih. Tekong, no. Orang perlu aku celukan syekh, no ya orang. Orang tetep tetap menang. Akhirnya apa? Dicampur kalau orang beri kita celuk kiai padahal kiai ini ya ada jeneng kebu ada jeneng kebu kiai selamat ada tombak kiai pleh pleret orang wati wali ya masih diceluk kiai ini bakal kiai ketelisut begitu 500 tahun berikutnya tenan hanya kiai haji sing menang di atas kiai-kiai yang lain nah iya lah da? Telmi dan murid dan diundang san, santri musola diarani lang, Langgar saiki santri mesti pemelajar es is, Islam. Langgar mesti panggonan salat so, oh, menang. Ngono. Ana saiki wedinan. Iki nek ora nganggo gendera la ilaha illallah, nanti Islam kalah. Lha tulung kowe gek teko prasamu. Kowe nek gendera ngono malah kowe wong kowe alah palo kamu enggak mau bendera lailahaillallah kamu anti lailahaillallah ora oh, la aku tahlilan ah, yo lailahaillallah rasamu kowe gek nggendera tahlilan kamu kalau anti bendera ini anti lailahaillallah ora oh, aku anti gendera PKI palo ah, aku anti tapi aku nek sawah yo nganggo ah, lu lungo nang kang palu Akhirnya remuk dikebuki pemerintah, kisbut tak Ariel. Ah, Kene nyantai mana? Biasa. Sampai hari ini, kadang jenenge karo barangnya itu gak bodoh. Hanya di Indonesia, Re King di celun, Honda, orang main kereta. Oh ya Prabu ya, orang suw. Honda Re King. Gak <guluh> <guluh> hey, Hanya di Indonesia. Apeh air mineral diarani aku. Aku wae. Kana sing komplen. Angger mesin pompa air mesti diceluk sanyu. Angger mikriting mesti sari carimi. Mangkane nek wulan romaton ibu-ibu paling rusuh kuwi. Megelno. Bungkuse kongwan isine renggi. Rengginah. Ibu-ibu bungkus sekowan si begitu dibuka ada nah orang gina nggak <laughs> dan kita nggak perlu marah lo itu loh, makanya di Indonesia ini kurang kok jupun dapat semua disesuaikan karena di sini sudah maju tidak ngomong ekonomi kerajaan Mojopahit itu nih barmangan piringnya dibuat kalen saking sugi ya jadi kok seksi korah kora rano mereka barmangan buat nih sugi kok Ruang Indonesia diceritani suwargo niku ya ora patek. patek tertarik suwargo iku apa banyune mili. milih. Nah, nek nggen mriki pun kata banjir mengke. Critani suwargo iku woh-wohane akeh teng sawah ciplukan kata. Diceritani suwargo neng kono mbah bojone akeh. Hele mah ma, neng kene siji mumet nang desa akeh. teng mriki mboten pati tertarik. Biasa mawon. Makanya pekerjaan wali Orang-orang sing pekerjaan Menyeritakan surga Tidak bisa menggulik teke Karena mereka pun setengah suarga Pun Arab itu banyu angel Mulai diceritakan ini tenang Mereka banyu Apalagi ah, nah, daerah Jauh so, so, kecuali Lemu hatu banyu ne angel Tapi di sumur ini tidak ada Tidak Tidak ada ketika iki durung bergerak terus menancapkan piye carane urip bareng. akhirnya wong sing beda-beda karo wali digek konsep hidup bersama. Kanggo cara napa dawuhe Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun Mula akhire konsep ra'iyah, wong beda-beda tapi saling tanggung. Dah, ya, roiyah ini kucing akhir di bahasa Indonesia rakyat. Rak dimulai mulau jomu kafir no wong neng kene wong roiyah kok kufar kafir. porowali wali waktu itu pun ngerti. Nah, Islam sing teko teng Eropa ngangge konsep Muslim kafir tawur ente. Islam sing teko teng India ngangge konsep Muslim kafir tekan saat ini kita tawur ente. Kashmir gitu dereng rampung, Sri Lanka dereng rampung, termasuk Myanmar gitu yang rampung tapi begitu mlebu mriki nek langsung kafir wong aja pahit kuate kaya ngono iki biasa yeah. menawa ninda diulang alon-alon senengane wayang nggih digekno wayang nggih sing maune wayang beber diganti wayangku. kulit supaya kuatir kak saking kuatir aja ngasi gawe gambar soal gambar iku mus opo musrik nek meniko nggih dadi Akhirnya ngongkong sunggeng Prabangkoro, Gawaino wayang, Akhirnya natah gambar wayang, Jenengnya nyung, Nyung deng. Begitu wayangnya dadi Diulangi, Ulangan paling angin, Lanteng Jawa ini ulangan mati, Soalnya wong Jawa ini diulangi, Nek mati, Urip mah, Mana Hindu ini ku reinkarnasi, Sementara Islam, Nek mati ini bablas, Innalillahi wa inna ilaihi, Rojeon, Wali sabar, Enggak, akhirnya nopo eh ternyata wong Jawa niku senengane nembang senengane nyanyi piye carane ulangan sulit ini digawe lewat nyanyi nyanyian akhirnya kayak tembang wong hobine wong Jawa kan nyanyi perlu lintang lungguh ngono tawang ngono lintang tahayu nembang perlu semut nyanyi nembang semut ireng anak kebo kebobongkang nembang

Demok silet, gudi kena yuk, kendang cebola yuk, bol, boleh pitik, kelek, ini kawang jawa gak duwe. Kudek kawang jawa gak duwe, wong silet kok ditembang no. Sampai tembang saat dunia, no, tak tembang silet nih kaya wong jawa. Enggak, tapi saat ini suwe-suwe ngabur wong jawa ini. wegel terakhir lagu Joko Tingkir. Mo angkel kulo. Joko Tingkir iku raja Sultan Hadiwi Jaya duwe putra namiipun Pangeran Beno. Beno Mbah Benowo niku dudu putra termasuk Namini pun putri Mbanowati nglairaken Sultan Agung niku Priantun Agung. Kok iso Joko Tingkir ngombe Iki saya ngarang tidak tahu ngaji kita orang. Bila nek ketiban cengkir, dah saya mumet. Kalau kalau saya isan nompo, oh, pak cuma ker, mesti turunan turunannya yur ratri, mungkin ngawur. Sama ni leng nol sejo, nol nol yang cokot ngombe dawat lurah. Pak Iri, ni pun kulai paran dani kau leh be aku no. ngejo ngarang, ngejo kutingkir, ngebedal ngejo kutingkir ini rojo Sultan Hadiwi Joyo mantu Sultan Trenggono turunan nih Radenva patah rojondemak yang berani melawan Portugis teng malah, malah kau gagahnya kau yang ngono kota Joko jogetan ngejo kutingkir, ngebedal oh, aku loh gegung kita pikir-pikir apa anu, kusyani Dene aja. Lu ngaten. Lah mulo akhirnya wong yang biyen tembang. Tembang innalillahi wa inna ilaihi rajiun diarani nopo nganggo ukara urip aja lali sangkan paraning dumat dumadi supaya gak lali sangkan paraning dumadi kek tembang maca pa yen uripmu iso maca barang papat barang papat iki aja ngasi gak kok waca nek barang papat gak kok waca uripmu gak selamat Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Du. Nyawa medhun kancane papat, kiwa iblis loro Sarno tengen malaikat loro gandol. Gandol iki jenenge jin, -jin Koren kali Khafadha. Mula pancer nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur ki. Iwa pengen bojo ayu nek dulur tengen maca ya rohmanu ya rohim nek dulur ki wong maca sunan kaji hajiku jaranku boyang. I love you ne. Mungkin nek pengen rosol nek tengen lah haula nek kiwo sunama teka cihaciku bandung bondo. Oh pengen suke nek tengen ya fataku ya rozak solat duha nek kiwo go pitik cemani muka gunung ka. Awi deh. Kau nek kau wak biar kai. Mula kiai karo dukun niku padha. Mula wong nek gak iso mbedakno antaraning Samsudin karo Gus Samsudin ya repot. Engge okay. antare Gus Samsudin karo pesulap merah lho iki Kyai Padan. Niku bab kiwa karo bab ta? ta ngen... Mula Kyai kali dukun podo, podo, podo nih, podo kuat. Kuat ya padha-padha padha mandi nek tirakate padha kuat. Kuwate padha padange. Sampeyan golek ilang tak kok Kyai ketemu, tak dukun wadus, yo ketemu. Jentem, podo padang. sece, sing gak tahu adus ya ketem. Enten musame mawon padha padange. Ping padange seje sing sisi padange lampu, sing sisi padange omah kok. Kau panggol IPT ilang ngangi sentolop yau ketemu, ngangi belarak di gendul di obong PTI yau ketem. ketemu, ketemu neng sentolop PC utuh belarak intek kau, obong lah ku bidani narkarun nurun lah. Lengge, lah mula mau copat ni tembang kehidupan, kawitan diarani tembang mas kumam. Napa kum mas kumam bang, kemambangin nyawa medun tengalam sambut ngapati, sambut mitoni, wacakna no Quran, wacakna no selawat. Sebab niki medune nyowo teng alam, ndo nyowan fukhuruh. Mungkin nek pun bar tembang maskumambang, menungso ngalami tembang nopo? Tembang mi, mijil. Menungso bakal lahir lanang, mijil lanang, mijil wedok. We, nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu? siji setengah lewat wadu siji setengah Ini aku bijil Terus dijenengi Wali matu tasmiya Dan ini Tembangi kinan Kinanti cili-cili Sangoni kanti agomo kanti akhlak diulang ha? Ngaji Ulang TPK, TPA tepe Caranya sholat, caranya wudhu Gak gelem ngaji, satu Dukin nanti ini kuwayai sangoni kanti agomo kanti akhlak Bupati gak KTP ki bantuan guru diniyah untuk apa? Untuk kinanti tembangi cah cilek wayahe disangoni kanti agomo kanti akh, akhlak ngasih gagal bocah cilik orang disangoni kanti agomo kanti akhlak tembang kinanti kesusul tembang si cinom. bakal tadi cah nom wis mulai dap blek ya yeah. kongkonane angel si cah nom kok Napa no malem nek pun bar Sinom tembange Asmara Ndana, bocah wis mulai ketaman Asmara taek kucing rasa coklat kandhani angel ana mengslewi. Hmm. Ngene lho. Nek no, no. bar tembang Asmara Ndana mulai ketaman Asmara tembange gambuh gam bakal jumbuh lanang wedok mulai bangun rumah tangga. Nek wis ban bangun rumah tangga tembange dandangku Gulo, ketemu dandang pahit, ketemu gula Legi Lagi, itu bojo bagus banget, kalau Pak Bupati duit ya, kek gulo. Itu bojo wis rupanya lah, gak tahu di duit, seneng-seneng ramal togel, bentina dihubur polisi, mpun ini ku pahit oleh dandang nguripmu. Merasakan manis pahitnya kehidupan. Ini ku ini berdandang gulo. Ini berdandang gulo tembang hidur, durma wayai berdarma bakti cara wit metuo e nek manten niku gedang sebab gedang niku bakal mandeg urip nek durung uwo buah kehidupan pinter di dhuwit dadi bupa, bupati nek sugih bangun nek ditenaga resik-resik got wonten nggih to apa oh tak kira dadi bupati. <laughs> Yayai. Lho, Durmo no wayai berdarma bakti. Duwe bondo darma bakti, bondo, duwe ilmu darma bakti, ilmu, ditenaga darma bakti, tenaga. Deno. Niku tembange Durmo. No. Dadi lurah, dadi bupati, dadi DPR, tadi no pemawan mari kita tumbukan khairun nas anfahum binas. Wayahé durma kok ora bakti, anak manungsa kesusul tembang pang pangkur. Ngerti ngerti wis wayahé mungkur dengkul wis linu untu wis prothol, mripat wis lamur. Tato nogo mangkep wis mengker dadi gambar ca cacing. Tato garuda wis mengker dadi emprit. Mau ngguber perlayangan, ngguber bal sedino kuat, saiki ngguber ku putune ora gelem atos melet meh melet. Wis nang pangkur, wis nang mungkur. Ngi kok iri nang mungkur. Nang mlebu, Mas. Mes, ra ketang setahun pisan Rio, riyo nang mungkur. Aja kok ora nang mungkur nang mungkur nek no wis pangkur sampean ngrasakno denggul, mangan mlinjo si kok pangkur nang mungkur maune nyurupno do mera saniki ngethoki kuku pangkur nang mungkur mlebu masjid golek dalan padang nek ora nang golek mungkur nang dalan padang hati-hati kesusul tembang megat roh copot raga mane, innalillahi wa inna Roji un terakhir menungso tembange pucung menungso iki meng dipocong suluku sulku ba tok pelajaran luar biasa ono ni meng tanah jo, jo innalillahi wa inna rojiun jadi tembang luar biasa begitu tembange apa begitu pucung lebu kubu kuburan leboke ke lawang ji iyut mulawang tuwek jenengi bu yut siap siap lebu lawang ji yo petuk malaikat mungkar akhir mesti takon merebuka awelo hurufi hm awelo Allah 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 awelo malaikat mungkar akhir ngamu goblok dia lagi Allah mutune awelo tuapuk tiba ditahan kali malaikat rakib ojo oh, Kang lho ojo piye muni Allah ora iso iya ilat pelemu Ora ali duwe alibak tak duwene ana cara. Kon aweh gelem sinau durung. Wes iki lo cathetane ana wis gelem belajar, ana pengajian teko. Ana wong ngaji maro. tapi kok turu. Ya ora apa Nek melek ya matane belajar, nek ngrungokno kupinge sinau. Lah nek turu, bokone tak sing sinau. Ya ditung bokone takoni. Oh ya bokone bokonga. Ngaji sik bokongmu mlebus warko, heh, bokong tok. Mulai sampean sak lora-orane ayo mulai sinau. Sinau mulo ngaji iki diniati sinau. Mulo sampean nek gak kuat melek turu, oh. wis bener ana kopi wis bener supaya gak turu. Dene kok kepeksa turu nglethak, oh. Mata gak ngaji gegere melunga. haji mulai nang sinau terutama nek temeriki eneng torekoh nang sampe njaluk belajar engkau lah sampai diulangi nyebut asmane gusti Allah engkau paling ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah lambini diulang dasi diulang ya Allah ya Allah ya Allah tangane diulang tes, tes diulang dijak lung lunggung kok suwe-suwe kak ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah sak waya waya mati sampai kecatet mati nih, wong sing bela belajar mati nih, wong belajar mati sing di gusti Allah mula nang gulek guru yai gulo buat diajari toreko piritane ping pintan ping satu bukan kiat ya nek ping satu nang kuatmu piro kangsal lah sing sangang pulo limo sopo di penjernengan kan sopir sopir itu kan kudu nanggung penumpang Kula wong penumpang mawon turung ora tekan kon. Kyaine ya wis pira jenengan ping 95. Wah akhir sing ditanggung kyaine dadakane ribuan wiritan. Kyai ra kurang akal nek nanggung wiritane. Isik sempet ning mall, isik isa sempet dolan. nanggung wiritan kok isik dolan-dolan. nanggung wiritan subhanallah ono ping sejuta ono cepet. Wong kyai kok Subhanallah atama khalaqallah. Subhanallah atama khalaqallah. Subhanallah koyo itu ngane gaweane Allah wis semutok wis luweh ak meliat. Deh yae pinter. Lha begitu tembange ketemu, mulai digeke alatmu musik. Alat musik di no Enggak, mau nih selindro, gamelan, cek cek cek, katang katang katang, Gek no selindro, pelok gamelan, muni ni nang neng nang nong, nang neng nang nong, dang dang, Dung, ya urep nang neng nang nong, Yoh nang kini kadang nong kono, kadang nang kini ngaji, kadang nong kono nyolong pi, Ya urep ya nang neng nang nong, Tapi nek pengen pungkasan apik dang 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 dang, ayo dang dang balik, nang sang hyang a, Dung, dang balik, o nang kusti, Allah. Tapi wong mriki kadang gak ka ngerti. Nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 dang. Dadi mau. Ana ngono ku iki. Akeh wong e teko. Kairi. Nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 dang. Kluduk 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 yo aja kang. Dang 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 dang. Balik, nang bali oh, nang sanghyang tungtang bali onang Gusti Allah terus akhirnya iki keimangan tumpeng ingkung cempret kabeh wijiane mawar kenanga kan kantil uripmu mawarna-warna kena ngono kena no, ngene kudu kantil nang Gusti Allah akhire dadi islam sing koyo iki sing beda-beda dadekke siji dalam konsep ra'iyah, saling tanggung jawab, mulut dadi rakyat. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Nek kumpul jenenge musyarakah, dadi ono istilah musyarakah. Nek berbeda pendapat nganggo wasyawirum fil amri, mulo ana konsep musyawarah. Musyawara, akhir wong sing beda-beda disatukan cara Islam, akhire wong sing beda-beda dipanggok teng widaerae wali jenenge wilayah. Mula Indonesia diarani wilayah sebab daerae para wali. lah oh. wilayah inilah yang akhirnya bersatu dalam negara kesatuan Republik Indo Indonesia <tuk> ini. Jadi mulanya santri penerus wali NKRI harga mati karena itu tinggal di Borowa. wali dengan konsep hidup berbeda-beda tapi saling tanggung jawab iki lo jawaban Kenapa Arab satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara? Kenapa Eropa satu bangsa pecah puluhan negara? Kenapa kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia? Negeri ini tohut, elam. Makanya poro wali dua penerus jenenge santri berjuang mempertahankan wilayah pengen dua simbol kebanggaan merah putih perang perang dua merah putih ini kumbien toh nyowo tenggen kulo teng Jawa Tengah mereka merah putih ditembak londo kibarkan yang jerung rumah jerung rumah dikibarkan merah putih londo curiga cagai kayak tebu londo curiga cagai kayak pari londo curi kaca kai gedang, londo isi curi kaca kai kai kelopo, londo isi curi kago tumpeng pengkaru ingkung, dari londo ngar mangan nego repot tengok yang tidak diketahui Belanda, nasi habis, ayam habis, padi rontok mengering, tebu mengering, pisang rontok mengering, kelapa mengering, yang tersisa dalam dada kami adalah merahku. Oh, merah putih, oh, mau Tapi orang Surabaya yang gak ngurus, kesuen, suwek untuk nama Surabaya. Tengah hotel Yamato, ini, Mabuyute, Gusute, ini. merah putih, suwek yang biru. Akhirnya londongan, ah, perang, badil bedilan ratusan ribu anak bangsa meninggal, yang ingin merah putih, merah putih, saiki loh merah putih, gak menjaluk nyawa, menjaluk gini-gini. ngono sing alasan musyrik sing alasan bid'ah sing alasan apa iki mesti zaman perang Pak Buyute Bandar Dadu nek gak mata-matane londo pegel kula Duh, makanya orang semua berkorban untuk NKRI karena ini masa depan anak wilayah, wilayah. ngono perang begitu Bung Karno ditakoni Atas nama bangsa Indonesia, negara berdaulat, mana yang menyerahkan kedaulatannya untukmu, Wahai Soekarno, di meja bundar? sing jawab, Duduk Bung Karno, Rojo, Jogja, Hamengkubwono, daerah kami, negara kami berdaulat, kami serahkan untuk NKRI. Yang diserahkan no, niku NKRI, tanah mulai Purworejo sampai Ponoro, Ponorogo, makanya dulu orang berkorban untuk bangsanya, Suhadayaka. le tanah digusur sak meter ya. lapor mahkamah agung. Mulane nek wong-wong model ngene zaman biyen ana rembesi lalu perang. Mesti medhit-medhit ngono. Jenderal Sudirman paru-parune karek separo niku lho, budal perang demi NKR NKRI saiki gudhiken BPJS rung medhun 1000 de lho Bapak iki. Wes eh, mulo sampean karo wong-wong ngono gak sadurungokno. isin sini ni terah pejuang ingat ini Bung Karno dididik Londo menjadi pejabat untuk dipersiapkan menjadi pejabatnya di Londo. Bung Karno ini nurut kalau Londo mulia uripe, tapi tidak dilakukan oleh oleh Bung Karno. Bung Karno lebih memilih hidup bersama rakyat menjadi ujung tombak kemerdekaan Indonesia. Orang kau ingin ingat, lihat bian Saikin, hihi, mana ke negara beras murah saiki ngamuk ning opo wis iso mangan iso iso dalane elek ning duwe-duwe cor dewe ngono kok toh ngecor dalan niku ya ana itu kan kewajibannya bupati sing diurusi bupati lu akeh duwe cukup nek ngresik niku dalan sak ngresiki gak cukup Sampeyan sing sugih garapen. Tong garap dalan niku oleh ganjaran. Ngene kok ae. Pala niku teng makam Jumat Jumatku Promonggah Turku niku. Melaku Pak Oyot. Kabeh piye iki bangun dhewe kula ya ngoten niku. setengah. Ngono wong ger wong liwat lah oleh ganjaran aku. Ternyata akhir pemerintahe meh lulu ngono. Mulai dulu. Bambai dhewe perang ora tau mikir sesuk dadi apa. Saiki apa kepurung apa mikir oleh apa. Wis dhasar wong saiki tambah suwe tambah suwi jiwa pahlawan ra ana. kelas ya ming wong 7, wong 5, liyane ya. Daging semangat kebangsaan. Lah nek wong kabeh sikap seperti itu, bangsa kita akan bangsa bangkit semua punya kebanggaan pada bangsanya kenapa Amerika bangkit Amerika pasukan lungo perang bendino wajib militer bendino budal ning Afghanistan budal ning Vietnam kita tidak ada wajib militer saking enake urusan perang tanggung TNI Pol Polri rakyat rame lu budal neneng kono wajib militer budal enak ngono lho kalau sampai TNI Polri, coba rasanya Meng perkoroh tikungan neng rasa nih kanon tee mari kita banggakan. Makanya wong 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 Amerika bangkit, bisa bangkit. Film koboi dibangkitkan bendino di situ. No, nah. embian wong kini no nah Joko Sambang, pendekar sumur gemuling, sarip tambah oso. Sampai wong Jawa mesti kelingan musuh ya wak debian lon, londo. angger keperduk londo ke penduduk Jawa en kamu orang en kowe mesti ngono kita kita lodo kuyen kita dan Cina ini mengingatkan bangsa kowe ku yang dijajah Jepang ada pisan-pisan kowe, menundukkan dengan Jepang mulai film kungfu Cina kurung tahu kalah karo karate aja. Jepang mesti tidak berhasil lu gagah makanya ketika Amerika kalah neng Vietnam bangsanya nggak boleh malu di film Rimbu 1 sampai 6 kok gelombang kalah. Delokno kalah bela diri Amerika nggak punya duwe apa? Ora duwe pancene. Enggawe karangan American Shaolin, American Kung Fu. American Karate, American Samurai, American Ninja. Bahkan ninja terakhir saking Amerika, samurainya namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Wepat dong dia ini, bangsanya bangkit. Wong Jepang di wah suruh beli barang dua kali lipat lebih mahal di dalam negeri mau itulah cara mereka nyumbang negara negara mobil neng Jepang luwe larang timbangan itu kuning Indonesia itu namanya politik dam damping kapan kita punya sikap kesejarahan seperti itu terhadap bangsa dan negara nek dudu awak dewi sing nanggung sopo sing nanggung nego negoro sopo sing nanggung bupati Ape pengen enak ide, bayar murah pengen oleh ape? Manja nih mental sudra ini, gagah nah, Nono kulo ratau, kulo nu begitu nu, mobil premium subsidi ratau kulo tuh mobil premium ratau. Motor kulo mesti ngombe paling larang. Nek ora Pertamina dek ya pertama plus. Dengan nulis motor kulo kabeh nih tau ngombe ini pertama plus. Pertamina dek Jajal, ngono no sampeyan yen njajal ngono, kok lak dicawisi pangeran iki calone gubuk pertama kelas. Iki calone gubuk pertama nadek. Engko terus iki lho calone gubuk mobil sing kelas pertama nadek ngono. Kene sampeyan mikir bensin, nah ya cari oh, no. tuku ne. Ceri iki. Kene kene ngono apangsa. Iki anggar tuku alpat bingung tuku bahan, Pak. Ba. Nah, kalau pengiran ini nyawi sih sejauh mana kamu khusnudon tengkusti, Allah mualaf sih kental. Oh, yang oh, oh, ya, ngontel orang. Oh, Dengan Malaysia mulai mempersiapkan bangsanya masa depan. Ojo ngasih geger sesama anak bangsa. Maka Malaysia mengenalkan kembali, memasrahkan bangsanya pada si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin gak boleh lupa masa depan Malaysia ada anak-anak India. Kenalkan tokoh kecil namanya Jarjit. Dia gak boleh lupa ada anak-anak Cina. Kenalkan Mei Mei. Dia gak boleh lupa nanti ada anak-anak Indonesia. Kenalkan Susan. Susanti. Lah kok kini malah semua disalahkan. Duwe kiai dia elek duwe Punden di musrekno, dua puluh dua, dua terus dua puluh kok bangsamu ribu dua puluh dua, dua elek-elek puluh dua, apa yang baik di negaramu ini? kalau bukan engkau yang mengatakan negerimu adalah negeri yang baik, siapa yang akan yang dua ribu dua puluh kulo dua ribu Apa? puluh dua, dua negara kok di mana presidenmu, presiden kami berani mengunjungi daerah perang? Ketika semua presiden tidak ada yang berani datang ke Rusia dan Ukraina, presiden kami pernah datang ke situ. Nuhura kok malah, ini bangsone, bang lione bangga, bangsone malah halo-alok presidennya iyo presiden DWI kurun, tapi kurunnya presiden Indonesia keberaniannya luar biasa luar biasa nengon oh, niku rekan oh, dua re re duwe elek duwe rambut ireng cabang abang rapi di akhirnya tadi LKMD londo kau mengendasi lu mangkana kiai kiai mengajarkan kubul waton minal iman niku nopo karena semua membanggakan bangsanya lu kok kini malah elek elek bangsane hobi ini pengen tak tapuk lah benny bang bang Saking pegel mulai ini. Untungnya ada polisi. Tak tampuk mau bayar suita juta lah. ada <tuk> polisi tenang ini mulai kula. <tuk> Karena lah. masih ciri-ciri ada -ciri polisi makan ini kula selalu. Masih onom nom Ini pemimpin gersek. Pemimpin kita semua. Lungguhnya ku tuh podo ini duur. Ngawur aja Enggak boleh beliau direndahkan yung ngasih. Nah, kecuali sampean lungguane ning kono ngono-ngono kursine kabeh ngono gak apa-apa. aku ning beliau di bawah. Aja, aja dibaleni Mula sesuk meneh nek ana kiai ne lungguh, lungguane tata ning mburi lurah, kiai, ngate kabeh ngene kan kita gagah. Kalau bukan kita yang menghargai, siapa yang akan menghargai pemimpin kita? Sopo, wong isi ngarep ngergani. Kalau pemimpin kita-kita banggakan, wong liyo yosungkan. Siapa presidenmu? Jokowi. Kamu bangga? Bangga. Karena kalau-kalau, yosipur amani. Apa oh, presidenmu? Eh, Akhirnya kalau melongrasan, iyo presidenmu, oblokmu. Kaman lu, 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 Lurah ya podo, lurah zaman itu apa lurahmu? Jadi sama Pak Lurah ini. Pak Sukayin, gagah gagah. Pak Sukayin enam piling uang mesti remuk dah sih. Mono akhirnya harus ngerasa nih. Yo kawan nih yo. yuk yo, yo, apa lurahmu? Dia ini mencret. Wah <laughs> terkasih. Akhirnya dirasa nih. Yo lurahmu mangane jebak lambini opo itu pangan lu menyeni lu oh galengan galengan ya itu pangan oh yang allah coba akhirnya tapi kalau dari awal kita dikatakan iku wong ape orang hebat ya mereka dia kami pilih karena dia tanggung jawab dia hebat wong liar ngerasani yo gak wani sama juga pemimpin manapun kalau rakyatnya ngerasani mesti liane melok ngerasa Kasani, makanya kami bangga dengan Gusyani. Leo pemimpin masa depan, bahkan calon gubernur bisa dadi. Lho ngono. ya gemane? Gusyani amene wis ngantuk. tadi cowong. Boleh. oleh mulai hari ini jangan suka ngrasani pemimpin Pemimpin karena kebanggaan kita pada pemimpin menyebabkan kita punya harga diri di depan orang lah orang lain. Amma pak tuh, bagi kayak mukodima lo ngaji. Udah yang mulai lo. Lo kiai ini ngaji kan amma pak Berarti berarti mukodima. Dereng mulai. Lo kalau dereng, dereng bakas mbak, ayat Abdullah kok. Eh. Tapi kalau niku kudintai nih uang tandes. Enggak Tapi yang ngono nih sampe ngoli Di belah nasapi no orang nah, Tahun ngarep belah nasapi no Ngirim mbak buyut Tok pitek ya oh, Anak putu Ayo pak kain Tahun ngarep Mbak buyut ini gawak no Islam Gawak no agama Ketikirimi pitek Gawak no panganan Belah nasapi no Tapi Awak dhewe ngerti sejarahe para nabi, Sisu sisuke beleh sapi Untuk sak donya jenenge Idul Kur, kurban iki ngerti dikeki karo mbah buyute agama, digekke kampung lek kok ngirimipi. Lentu Kapan ke pantes beleh wong-wong Ayo sesuk beleh sapi. ngono cek <tuk> gagah terus dikirimi tahlil kirimi yasin kirimi kataman Quran barang dibuka lawange ik ik lha mulo nang biar biyen muni dekahan niku mbleh tapi lu usah iki mek pitik yak yik yak yik ngono pangan iki <tuk> terus ngerti <tangan> begitu oke nih beleh sapi rame kabeh engko <tangan> teko akhirnya <tangan> sapi iso makam sapi wong iso nekakno bakul soto, bakul arum manis, bakul marimas kabeh engko teko semuanya terlibat bahagia, bahagia idkholus surur sada sedako. Senenge bakul mulih dadi ganjarane Mbah Said Abdul Abdullah. Lha ngono to Lurah yakik yakik wae Ya wis nek gak duwe lurah, penting kok iri sapi se to. Iya, Bang. dijawab karo petiki kok iri. Heeh, wis lek terserah petiki kok iri, gak usah takoni. Kowe wis takoni, mesti oleh. Lah Dengan... tapi ojo kaget. Esukne suge ojo kaget wong dhewe wani ngetokno sa. sapi. Ya sampean ngetokno pitik ya metune telek. Ay, ay, ay. <laughs> Ojo oh, ngasih di DC Gus Yani loh ya. Bupati ngetok no sapi ini sing mulia ya. Abang nah, ralali karo babu, babu yud. Sirotol mustaqim uralali sirotol ladina an amta. alaihim ini aku di babu yang tak pelan sapi. Jadi sing paling gede tau kok no. Lengke. Neng idul kurban lu mesti sing tak gulai sapi paling gede kok. Enggak pemain jok di belah pitung dengar tadi kalau lho Menyan murah ambune ngono. Menyan malahan murah sapi. Pokoke anu kula ngenteni nek gak ana kabar sapi petinggi iri ya, sampean sing nukokno ya. Eh ngono, kakak petinggi Khairi kok. Ngono, wong bodho kok ora iso nukokno sapi. Ya bodho terus. Lenge, <tuh> bareng sapi. Pangan bareng ning kene talaman, bar pengajian talaman sapi. Nggih ta god, apa dijangan lo deh, e, talam-talam, enake lampinge godhong ja jati, wah enake masyaallah. Kula mesti melu lungguh mangan. Nggih. gak ngono sing duwe omah tak tran siti mau.

totopal sapa men pitik potong umur 40 dino iku sik ndok iku buntute semene iku cekelane yo angel ki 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 ngene nek sapi kan oh, gagal opah sapi apa iki Ya, semoga muka sedaya Kanti muka dimah ngawas niki Bijang tahun ngajim saya rasakan Ya Yang pekdalu ya Rodok mundur maju di diri Yang itu niki bener-bener Ya Yang sampai kapok ya Gak usah Gak Langur Wah belahin Ngundang semua apa Malah Tombok sapi Ya Kalau bukan kita yang mencintai Masa lalu kita Bangsa kita Sopo Sengar mencintai Ini saya main seneng ke rumah tanah-tanah kita cintai, disitulah cinta tanah air akan tum tumbuh. Hubbul wa minal i iman al-fatihah. Rodol ladhina namda alaih, maghdubi alaih maladda Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafini amal kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kamen bagi lijari wajikal karimi wa hadmi sultanik. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا على رحمتك وذكرنا ونسينا جلالك ربك يا الله بشهادتك يا الله وبحق ربنا ان اسكن ضمن ذريتي بواد غير ذي زر أنت بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاه فجعل من الناس تهوي اليهم من الثمرات اليوم اسكن اجعل اولادنا ذريتنا ذريه اللهم وعدتو يا الله اللهم علي الخير علي الصلاة علي العباده واوصلوا الى قلوبنا الايمان الم والخ م و الله ح الله الله ت

إياك نعبد وإياك نستعين مستقيم صراط الذين أنعمت عَلَيْهِ غير المغضوب عليهم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد